Halo dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, pripun kabare? Mugi-mugi kabar kula panjenengan sedaya dinten niki sehat walafiat, mboten kurang napa-napa nggih. Nah, niki esuk-esuk pun masak-masak niki lur. Nah, ngopo kok iki isih peteng, isih isuk-isuk? Nggih sekitar jam 4 dulur ya. Jam 4 esuk. Ngopo jam 4 esuk ngene iki wis masak-masak dulur. Dadi dina iki ana ing desaku ewuh gedhen dulur. Dadi acarane kuwi merti desa utawa rasulan. Nah, rasulan dina iki utawa taun iki arep bagi-bagi sarang 2020 sarang dulur ya. Dadi ya setiap kakak kudu ngetokke sarang dulur. Nah, acara rasulan iki utawa rasulan taun iki iku temane grebeg 2020 sarang merti desa kelurahan Temuh tahun 2020. Nah, dadi sarang kuwi isine panganan sing setiap hari awake dhewe iki dipangan ya dulur ya, eneng payek, eneng kerupuk, eneng nasi, eneng sego ya. Eneng iwak ya ora ketang sithik ya, ayam, terus ana tahu, ana tempe. Pokoke sego sak lawe. Dadi kuwi dideleh nggon sarang iki ya, Lur. Deleh nggon sarang terus engko dikumpulke ya. Nek acarane nggonku iki engko dikumpulke dadi sak RT to. Dadi sak RT terus engko karo Pak RT kuwi dikirim ana ing lapangan ya, Dulur ya. Ana ing lapangan terus ning lapangan engko dadekke sak kalurahan kuwi engko kira-kira sarange kuwi ana 2000 selawe sarang. Nah, iki aku nggo sarang telu ya dulur ya, iki karo nggone bapak, karo nggone adikku, karo nggonku dhewe. Dadine iki aku arep ngeterke sarang telu ya dulur ya. Oke dulur-dulur, iki aku wis persiapan arep kenduri masal. Dadi iki engko kumpul ya, kumpul terus mangkat bareng-bareng. Terus engko do ngumpul ning lapangan, kenduri ning lapangan ya dulur-dulur ya. Oke dulur-dulur, iki wis cedhak neng lokasi sekitar lapangan nggonku ya. Jenenge lapangan Dwi Lomba Kalurahan Temuh Dringgo Bantul ya dulur ya. Dadi desaku utawa kampungku sak lor lapangan Dwi Lomba ya. Dadi iki arah mangkate saka lor terus mlaku ngulon liwat lor lapangan ya dulur ya. Nah, wetan lapangan iki ana taman kuliner ya dulur ya. Nah, sebagian sarang iki dideleh ana ing sak wetan lapangan ning taman kuliner iki aku wis mlaku ngulon dulur ya. Iki mlaku ngulon sak lor lapangan gek engko mlebune tuh pintu masuk lapangan sisih kulon dulur ya. Nah, iki lor lapangan iki nggon parkiran sing engko tinggo parkir para pengunjung kuwi ya, para pengunjung sing nonton kuwi sing arep dibagi utawa dibagikan sarang kuwi ya. Engko ha iki aku wis mlebu liwat pintu masuk barat lapangan dulur ya. Iki wis neng pinggir lapangan. Nah, iki acarane dadi neng nggon lapangan iki dinai tenda-tenda iki, setiap tenda iki per pedukuhan ya dulur. Dadi sak kalurahan Temuh kuwi ana 12 pedukuhan. Nah, iki engko rencanane per pedukuhan kuwi marep ngalor 6 pedukuhan, marep ngidul 6 pedukuhan. Terus di tengah-tengah panggung lor kidul kuwi eneng panggung gede sing marep ngulon ya dulur, sing acara grebeg 2020 sarang desa Temuh kuwi ya dulur ya. Nah, iki aku wis nang nggon ngisor tenda iki bagiane sing tenda dusun nggonku ya dulur ya. Kayak sing sak wetan dusunku ki ya ana dusun liyane, sak kulon tenda nggonku ki ya ana dusun liyane. Nah, iki dusun nggonku iki mat ngalor dulur kak wetan kae panggung utama sing dienggo acara
Grebeg 2025 sarang merti desa Temuh. Nah, iki wis acarane wis meriah banget gitu ya. Engko acarane ana rebut gunungan, terus engko pembagian sarang sing 2025 sarang kuwi mau. Terus engko ana pentas-pentas ya, dulur ya, ana pentas per dusun. Dadi setiap dusun kuwi ngetokke apa kesenian sing diduweni dusune kuwi ya, satu persatu engko ditampilke utawa perform ya lur ya. Nah, engko ana jadilan, ana solawatan, ana reyok. Dadi ya macam-macam keseniane ya lur ya. Nah, ini kok ana bergodo dulur ya. Dadi bergodo iki saka dusun Kapingan dulur ya. Nah, sak mburi bergodo kuwi ana pamong-pamong ya dulur. Yang ana Pak Lurah, ana Pak Dukuh saka rolas pedukuhan kuwi, terus ana pamong-pamong saka kelurahan ya, pamong-pamong liyane pejabat-pejabat kelurahan kuwi. Nah, terus iki engko nek wis Pak Lurah terus Pak Dukuh kuwi wis diterke bergodo kuwi ya lur, engko nek wis lingguh ning tenda kuwi engko bergodone engko ya njimuk utawa jemput gunungan. Nah, gunungan kuwi engko do tinggo rebutan dulur ya. Engko nek wis didongani ya, didongani karo Pak Ustad. Terus engko sarang kuwi didumke, bar sarang didumke terus gunungan kuwi do tinggo rebutan. Dadi ya engko rame banget lur. Engko gunungan kuwi direbutke karo sapa sing gelem ya, saka rolas pedukuhan mau, sapa sing gelem do ngrebutke gunungan kuwi. Nah, bergodo iki sing saka dusun Kapingan iki, dusun-dusun liyane iki durung ana sing duwe bergodo kaya dusun Kapingan iki. Dadi setiap acara desa sing butuhke bergodo kuwi metu ya dusun Kapingan kuwi ngetokke bergodo kuwi. Jane bergodo kuwi apa to, Lur? Nek menurut sing tak waca iki ya, bergodo kuwi pasukan utawa prajurit sing ngiringi arak-arakan keraton. Nek leku maca ning nggon buku kae ngono kuwi lho, tapi maaf ya nek lur nek kleru. Nah, arak-arakan iki ngarep dhewe Pak Lurah, terus mburine ya pamong-pamong dukuh-dukuh sak entorone lur sik nang mburi Pak Lurah kuwi. Nah, sing nang mburi dhewe iki gunungan lur. Gunungan iki engko sing dorek dienggo rebutan ya. Engko nek wis didongani kae terus sarange dibagekke ya, terus engko gunungan iki dienggo rebutan. Nah, iki lur sarange sing diarani 2025 sarang mo ya lur. Nah, iki wis dijejer, wis baris ya sarange ya. Nah, iki wis sebagian iki lur sing nang nggon kuliner, sing nang nggon gazebo kuliner kono ya isih ana sarang-sarang ngene iki. Mergo sing papane kene iki wis ora amat ya dulur ya. Nah, iki wis didongani to lur. Dadi Pak Ustad wis ndongani kae ya sing ning ngandhing sarang kae wong-wong wis akeh banget ya sing arek njaluk pembagian sarang kuwi 2025 sarang kuwi ya lur. Nah, iki le ndongane durung rampung, pengunjung-pengunjung wis mulai merapat ya lur. Iki engko pengunjung wis dora kanthi ngono. Engko dongane urung rampung wis do rebutan njaluk sarang iki. Nah, lur rak tenan to. Iki dongane urung rampung wis padha njikuki dhewe-dhewe ya. Padahal kudune kan ngenteni dongane rampung sik agek do njaluk sarang ya kudune.
wis dora kanthi ya lur. Dadi semulang ndak ora kumanan iki dadine ora kanthi le ngulungi petugase ya. Wis padha njikuk dhewe-dhewe, padha rebutan, ana sing njukuk loro, ana sing njukuk siji, ana sing njukuk telu. Nah, sarang mau wis didumke terus saiki giliran gunungane dulur. Gunungane mulai dadi nggo rebutan ya. Dadi nek sing rasa sing kuat iso entuk akeh dulur. Ya sing ngene iki ramene rebutan gunungan iki ya ngene iki. Dadi gunungan ngene iki ya jarang-jarang ya lur. Durung mesti setahun pisan ki iso ngenengke bersih desa ngene iki ya, merti desa ngene iki. Alhamdulillah dulur, dadi pembagian 2025 sarang wis rampung, uga karo perebutan utawa rebutan gunungan ya wis dilakoni ya dulur. Dadi iki engko gur kari acara perform utawa menampilkan kesenian per dusun ya. Oke, iki aku orang ngenteni perform utawa penampilan per dusun iki aku arep bali sithik ya lur. Oke lur, dadi iki aku bali sithik nek tontonane utawa pertunjukane iki sesuai ya. Iki engko sak nganti sore sik, nganti engko bengi ya isih eneng toprak. Terus esuk-esuk kuwi eneng jatilan, eneng bengine eneng pengajian. Jadi isih akeh acarane, tapi dina iki aku bali sik. Terus engko nek gelem yo engko sore isih bali rene nonton ya. Nek ora keselawake. Dadi ngono kuwi ya lur videoku dina iki. Di ngapura nek akeh salahe, kupat janure tuwa, nek lepat pokoke di ngapura. Kupat kecemplung santen, nek lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.